Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadisi walau kana as-su'alu haraman mutlaqon lama jaza i'anatul muta'addi ala adawatihi. Walau kana lamun ono as-su'alu apa njaluk haraman iku barang haram, njaluk toak, njaluk arak. Ayo ngono, akeh ngene iku. Nyediakno minuman keras. Mutlakon hale mutlak ya haram model kaya apa. Lama jaza iki nek ora wenang i'anatul mutaaddi apa mbantu atau nulungi wong kang netepi ala adawati ala udwani ing atase ala udwanihi ing atase sakjane apa ta cah makna murad kabeh wal ito i'anatun bantu wae repot iku manane bantu soal nek gak ngono angel rujuke iku mutaati udwan. Lho nek kapan ana wong njaluk sampean njaluk haram, njaluk minuman keras, njaluk arak, wah haram akeh sampean untuk bantu, gak oleh, jangan, ndak bisa. Aku minta iya. Wal ita utai maringi wong njaluk barang haram. Itu warung dodol barang haram, warung dodol arak, warung dodol toak ono wae. Nek wong sing dodol i'anaton niku nulungi marang barang haram, senajan sing dodol gak melok ngombe. Padha wae tunggal pabrik. Sing dodol karo sing tuku. Dosane padha. Wal ito i'anatun wal kasifil ito fihi anna su'al haramun. Wal kasifu ta makna asli ya utai kang buka lil ito maring tutup, mau tak wolak-walik maknane mau mutaaddi udwan. Buka tutup ya apa cah ya jelase perkara. Nah sale barang tertutup kan gak katok moto. Artinya jelasnya perkara ngene lho cah. Fi ing dalam as-soal njaluk barang haram. As-soalu anna soal saat temen njaluk. Haram ini hukumnya haram fil asli ndak asale hukumnya. Asal hukumnya njaluk iku haram. Oleh njaluk nek kepeksa. Aja njalukan iso ngemahi itu sunat wajib. Nek iso seneng ngemahi iso njalukan. Hukum asale njaluk itu haram. An-nasu'al haramun. Iku jelasi perkara fal kasiful ghita. An-nasu'al haramun fil asli. Iku jelas iku undang-undang ngono-ngono mulai wal kasifu. Dadi jelasi perkara ngene lho cah. Njaluk iku asale hukume haram. Njaluk iso dadi oleh muga kepeksa, wetenge lesu. Lho njaluk macem-macem lho, tapi didelok-delok dhisik engko balike hukum agama iku nata apike kaya apa. Artine gak patek setuju nek ana pondok kok tarikan marik-marik gak karu-karuan. Kowe pondok Peciran pondok Madura no marik gak karuan. Bolak-balik liwat kene kok. Gak apik. Tapi lho nampa iku oleh. Lah pirene lho delok. Lho dilungi nek kono. Niki bantu esok-esok nak kono dilungno san wingi kan tiang nyukani tompa bae gitu ku semen gitu ku si
Tapi kan gak njaluk ini. Teko ngemai. Ini termasuk iku kena kono didang nek ngarepe lawang dikei. Wes dititeni saya asale njaluk hukume iku haram, iso oleh nalikane kepeksa fil asli. Wa inna ma yubahu apene den wenangno apa soal. Lah kok oleh njaluk bidoruraten sebab kepeksa. Oleh njaluk nek kepeksa, samane kaliren mati nih gak njaluk yang njaluk. Oh, bangun masjid gak iso mari. Nek gak njaluk bantuan yang njaluk. Oh, begitulah. Ditata kabeh. Niki malah hukume njaluk. Wal i'ta i'anatun. Wal i'ta utai maringi i'anatun ku nulungi. Nek ana wong gak duwe lho sampean mari ku nulungi. Wis mari ya. Wa inna khafat bidoroten. Wa inna mayubahu iku ae pedene den wenangaken bidoruraten kelawan wa inna mayubahu den wenangno apa soal bidoro sebab kepeksa. Njaluk oleh nek kepeksa lho Cah, muga kaliren kaya dalan bujat Sarirejo njaluk gak apa-apa. Dalane bujat. Au hajate untuk kebutuhan, nek sampean butuh nemen oleh njaluk bantuan bangun pondok. Lho, gak mari-mari dibantu. Monggo, jare ape rene wingi tak teni. Musore tak enteni kok gak ono rene-rene, jare ape mriksa bangunan pondok. Cocok iki. Kok jare tok rene, padahal wis laporan ring aku. Ikulah akeh sing dibangun pondok iki 7 panggonan ya. Bangun pondok bareng mlaku kabeh. Hitung nak pitung mulai kena 1, 2, 3, 4, 7 bangunan. Au hajatin utawa kebutuhan muhimmatin kang penting. Koribah kang marek-mareki minadoro sanga kepeksa. Nek sampean butuh sampai kaya kepeksa. Lah kaya apa? Lah pancene mbangun. Lho, lah gak mari-mari kepeksa njaluk ku nek mbangun to sampean butuh banget mosok camangan gak ono sambele, gak ono iwake. Duit entek kena njaluk bantuan. Hati-hati lah sampe bantuan negara, duit bantuan negara iku gak angger wong oleh mangan lho. Khususnya raskin beras kanggo wong kere-kere niku temenan nek gak kere aja mangan beras raskin ndak kualat. Wis penakno wong kere-kere beras iku. Temenan. Kene zakat fitrah pe. Tak anu kok. Ojo nganti kene mangan zakat fitrah ndak kualat. Akeh sing fitrah tak kumpul tak kon goreng masjid. Ngorono. Tak kon jaga ojo nganti kene kecampuran mangan zakat fitrah. Zakat fitrah sing oleh napa wong kere-kere kene gak kere kok. Apa mangan zakat fitrah. Tapi nek wong zakat tak tampa bae. Tapi duit tak serahno Pak Rodi kanggo nyaur utang. Arti utangnya akeh. Utang semen. Jadi ini main politik ya. Wes diterusno dhewe. Iku fa in kana anda budun fa in kana lamun ana anda sangka darurat budun apa nggon sumingkir atau jalan keluar atau nggon sumingkir jarubian jalan keluar kena bahwa utai soal yu haramun haram. Lho nek sampean kabeh wis gak butuh ana jalan keluar njaluk hukume haram. Mas lho njaluk hukume haram nek sampean kira-kira gak butuh. Aja ngemis tapi nek dikeki oleh. Selamatan kan dimai kan gak njaluk sama sing gak oleh ku ngemis itu haram hukume. Wa inna ma kulna apitene ngucap sapa ingsun innal asla sak temene hukum asal fi ing dalam soal iku at-tahrimu haram. Ngemis iku ya hukum asale haram. Oleh ngemis nek kepeksa kaliren gak mangan. Ikulah gampangane. Innal asla fi at-tahrim.
Li anau karena sak temene ai soal jaluk mau iku layan paku ora pecat apa soal apa njaluk an salah sati umur sanga telung perkara. Wong ngemis iku gak metu teko telung perkara. Apa telung perkara iku cah? Telung perkara muharramah, salah satu umur muharramatun kang den haramno. Telung perkara telu-telune diharamno kanggone wong sing ngemis utawa njaluk. Siji al awal ta kang kawitan niku izharus syakwa iku nyudoh-nyudono lopar lapur-lapuran kena minallah taala sangga Allah taala. Wong ngemis iku kaya-kaya lho nglapurno Gusti Allah, kesamen sing nanggung sandang pangan kan Gusti Allah. Lho cah wis duwe sak ngemis kaya-kaya curiga mbek Gusti Allah, tapi njaluk ring Gusti Allah engko lak teko dhewe-dhewe ya kowe kenapa ngasih lho dikai wong, mosok ape ngasih kayak wong loro, aneh ta. Durung tak buka padahal kene gak njaluk. Ini soalu karena ta njaluk iku idharul nyudo-nyudon lil fakir maring kere. Wong njaluk iku nyudo-nyudono kerene. Mosok wong ngemis nyudo-nyudono kerene gak apik, dadi ngemis itu haram. Nyudo-nyudono kerene. Wa dzikrun lan nyeritakno likusuri nikmatilah maring kekurangane ya utawa nikmate Gusti Allah kosoro kurang. Maring kurange to nikmate Gusti Allah andu marang yang rujuk kok adoh iki. Gak nemokno rujuk andu iki. Sa'il ya. Andu marang sa'il. Nyeritakno kekurangane nikmate Allah marang lho anggone wong sing njaluk mau. Wa utawi zikru nyeritakno gak duwene iku ainus syakwa sejatine lapur-lapuran to nglapurno Gusti Allah ya kena iku Gusti Allah kaya nglapurno Gusti Allah sampean tanggung jawabe Gusti Allah. Asek ngemis padha mek lapurno Gusti Allah. Aku gak dikai dhuwit mbek Gusti Allah. Wes aku njaluk sampean. Iki cara ilmu hakikat, ilmu tata krama. Dadi wong ngemis iku gak apik banget. Lah sing ana ngemis karena Indonesia tok. Malaysia dilarang ya, cekel langsung ditahan. Apalagi Singapura masuk penjara wong ngemis. Soalnya nek kono nek gak duwe dibantu. Nek kene gak iku. Gak duwe kadang keleleran, gak kaurusan pisan. Nah mbuh sing repot sing salah sapa ngene. Ilah gampang. Ceritane gampangane. Endi mau. Wa kama anal abda. Lan kaya sak temening menungso. Al mamluk biyen jas gak ana cah kang den kuasani dadi kawula dadi babu lah saiki. Pane ana dadi babu. Gak babu saiki apa ta? Ya pegawe. Lau sa'ala lamun njaluk sapa abdu la kana kene ana apa sualu njaluke abdu tasnian. Iku tasnian ala sayyidihi. Ngalakaken ala sayyidi ngatasi bose abdu mau. Kowe nek biyen kawula, saiki yo siji maneh. Nek ana cah wedok wis ndek bojo, dadakan ngemis iku padha mek penghinaan ring bojone. Delok bojomu ngemis iku. Begitulah ceritane gampangane. Ngono go, mung saiki bae lho. Sampean ape bangun bangunan apa pondok, karena njaluk bangunan, njaluk bantuan, marik-marik pada penghinaan rene ya. Kudu laporan kapan sampean ape njaluk bantuan ngemis masyarakat nggawe tanda tangan gak karuan memalukan ya. Gak karuan.
Fakadzalika kaya mengkono tasnian, njaluk iku termasuk pelecehan. Soal ibat utai njaluki para menungso ku tasniun alallah. Wis makna asli ya, cek gak padha ngarep mau pelecehan ngono asli ngalakaken. Kok ngarep ono tasnik ngono tasnik. Pelecehan alallah yang atase Gusti Allah taala. Ane sampeyan ngemis pelecehan mbek Gusti Allah sama ditanggung Gusti Allah kok. Sandang pangane mergawe oleh pangan wong nek Jawa gampang sembarang kadiri karek mergawe mosok ngono kok gak iso mesti tata kabeh tapi sayang saiki wayahe corona dadi pabrik-pabrik akeh sing prei tapi sing untung gede corona iki sapa cah Pondok Sunan Derajat santrine sitok gak ana sing kena lara gak prei tapi aku wis tuku telu mesin bojone nang ngene Jatirogo nang Pasuruan nang kene. Mesin regane 2 miliar, tak tuku mek 300.000. Mesin giling. Coba bangkrut wae bos nang Jatirogo, bos nang Pasuruan. 2 miliar nang tak tuku mek 300 juta. Lumayan saiki. Jadi kene untung ana corona akeh pabrik bangkrut didol ring pondok. Cocok ini. Nah, di mana pabrik bangkrut dore ini tak tukune. Tapi ya mau balik mana? Gara-gara ini kelarisan wingi langsung. Soalnya aku pas ring gudang kecekel. Sing direkture Petro ngamuk mergo gak dikirimi. Pakai mana Pak Gopur gak kirim kurang nek sedina 200 ton ngono lho. Direkture Petro ngamuk nok kono. Sing diamuk pegawene kok gak dikirimi lho saya kurang kelarisan tadi corona pondoke kelarisan perusahaane kelarisan bangune wah tambah lho kulon-kulon ketuku kabeh transaksi kulone SMP wis ketuku gal sitok ya mbah ya panjenengan wis tak kandhani nek nok PPT pondok iku nang Pindhao rata-rata bangkrut to mbah didol pondok wis sak pirang-pirang mulai lore kene sampe kono ayo delok di omah pepet pondok bangkrut nek gak ono gering-geringan kudu mati salah ya gak diwenakno didol pondok tak tukune pae kabeh iki Sunan Derajat ya biyen iku wae Sunan Derajat sak pengidul iku wae Sunan Derajat wong kabeh nganggon saiki dituku balikno maneh saiki wis pondok tambah ombo tanahe dhuwit teko dhewe-dhewe muridé tambah akeh gak ono corona waras sedaya pemerintah gak ngerti ini ono mau ndi terus mau nanti aja kok ilang iki apa tak dolek marak-marik tengere bingung gara-gara ilang ndi cah ilang sampean wala yakhillu illa lidururatin yo apa ya kama takhillul maitatu ta iku ta dihitung ngisor 8 wahada iku utawi ikilah tasniun alallah dadi wong ngemis bari pelecehan ring Gusti Allah yang bagi sayukjo apa yuhrama ento den haramno apa soalmu wis saiki haram ngemis kok ngemis termasuk pelecehan mek Gusti Allah gak gelem mergawe kok sampean tanggung jawabe Gusti Allah kok wala yakhil ora halal apa as-soal ilan dirutin kejaba kepeksa nek kapan piye maneh cane gak njaluk mati ya njaluk ngemis gak apa-apa wala takhilu ora halal almaitatu apa kamata khilu kaya oleh halal kamata almaitatu apa batang oleh dipangan nek kepeksa kaliren kok batang celeng pangan kaliren gak mangan mati asani ten nomor loro haram njaluk haram ngemis dasari anafi sak temene ke dalam soal terus jabone ya njaluk wae soal dalam ngemis idlalus sa'il nafsa oleh
ngino-ngino wong kang ngemis, wong kang njaluk nang sing awak dhewe ning sail liwir maring liyane Gusti Allah wong ngemis kaya-kaya ngremeh-ngremehno awake. Mbok ngrempong-ngrempong njaluk. Padahal samane kan gaweane Gusti Allah, padha-padha mek ngremehno Gusti Allah. Walaisa ora ana lil mukmine kedhi wong mukmin. Apa ayudzillah yen to ngesorno mukmin ngremehno ngesorno ya padha wae. Nafsu awak dhewe ne mukmin liwir krana liyane Allah marang liyane Gusti Allah. Wong mukmin gak oleh cah sampai ngrempong-ngrempong ngemis memalukan. Kejaba nek ngrempong-ngrempong njaluk ring Gusti Allah. Bal alaihi balik iku wajib ing atase sail ya, alai sail ya. Ayudzillah utayen to gak adoh gak kena. Yen to ngesorno sapa asail kena, mukmin ya kena. Nang saya awak dene sail lima ulahu maring pengiyaman bendaraning sail. Sail kena, mukmin kena. Tapi nek wong mau oleh njaluk tapi mbok yo njaluk ring gone bose. Bos sampean sapa Gusti Allah. Niku nek iki di maulahu nek donya njaluk bantuan ring gone pimpinane. Nek cah pondok ring gone kepala pondoke. Muga kentekan sangu gak duwe laporan ring gone bagian keamanan. Kentulo kentekan sangu gak mangan pirang-pirang dino gak le kiriman lha engko keamanan sambung sampai sambung rene aja sungkan-sungkan sampean bangkrut ganti sangu lapor keamanan wis ana dana kanggo bantu ini. Tapi kebangetan cah nek pondok iki murah gak umpakat cah timbang no omah. Nah saya gandu ya kebangetan. Fa inna fihi izu fa inna fi saat temeniku ing dalam ayudzilla nafsahu awat izu te mulyakno marang maulahu ya. Sama nek ngrempo ring Gusti Allah padha karo mulyakno Gusti Allah. Maulahu bendarane Gusti Allah. Ngemis padha melecehno ring gone Gusti Allah. Kuwi njaluk ring Gusti Allah padha karo mulyakno Gusti Allah. Iku nek kapan uruan Gusti Allah, nek bos yo sisi maneh. Fa amma sairul khalqi anapun utahe sekabehaning makhluk fa innahu sak temene sairul khalqi ku ibadun pira-pira kawulaning Allah, tapi menungso iku lho kawulane Gusti Allah. Nganti ngrempong ring menungso airing Gusti Allah. Fa innahum ibadun. Fa amma sa'al fa innahum ibadun amsaluhu. Fa innahum ibadun kok gak penak amsalu sepadan-sepadane lho. Gaduk malah iki kan. Falema ayatul lalahum. Amsalu sepadan-sepadane rujuk ing jaba piye? Sail mau ya, padan-pane sail. Menungso padha mbek sampean, aja njaluk ring menungso. Ayo njaluk ring Gusti Allah. Fala ya mbake moko rasae japa ayudzilalahum. Yen to ngesor-ngesorno sapa rujukna sail wae kabeh ya. Sail lahum maring ibadun. Ilali darutin kejaba krana kepeksa. Gak penak ya iso sair hoki ya kena lahum iku padha bae. Tapi gak kena sampean ngrempong-ngrempong ring menungso, kejaba nek kepeksa. Ayo ngrempong-ngrempong ring Gusti Allah wa visuali. Lan iki dalam jaluk utawa ngemis zulun utawi kaasoran ngino-ngino. Wa visuali lisaili kedhe wong kang njaluk. Bil idhofah lan dibandingno ilal masul mari wong kang den jaluki. Dadi wong ngemis padha karo ngrempo-ngrempo marang wong sing dijaluki.
gak apik. Dadi nek iso la iki lah dasare aja nganti ngemis yo. Kejaba nek kepeksa nek gak ngemis sampean mangan gak iso. Ki nudono harame ngemis cara saiki. Tapi engko diwolak-walik dhewe lho. Asal isu nomor 3 harame ngemis apa maneh dasare iku annahu layan faku an idzail mas'ul. Anau sak temene ae soal ya ndure iku. Iku layan faku ora pecat apa soal an idzail mas'ul sanga gelakno wong kang den jaluki. Uripan akeh-akeh. Soale nek sampean ngemis iku gelakno wong sing dijaluki. Cah bolak-balik ngemis teko rene njaluk. Ya nek wong sing dijaluki duwe dhuwit kadang gak duwe diutang-utangno. Kula gampangane. Li annahu rubbama la tasmah nafsuhu. Li annahu krana sak temene mas'ul wong sing dijaluki iku rubbama la tasmah kadang-kadang ora lega apa nafsu jiwaning mas'ul. Bil badli lantaran nyerahno peparing kadang-kadang wong sing sampean jaluki iku atine gak lega senajan ngemahi gelo lah gelakno wong iki dosa kadean iku lho dasare ngemis iku haram. Nek gampangane anti bikol bin sangka leganing ati mindu sangka al mas'ul mah angel wong dijaluki atine lega ngemahi kejaba nek gak dijaluki mbantu siji maneh lho ngene iki lho dasare ngemis iku haram gak oleh. Sebab 3 perkara mau. Kula ceritane. Fa'in badala hayaan minasail fa'in badala lamun nyerahno sapa mas'ul, wong kang dijaluki mas'ul ya. Hayaan karena isin minasail marang wong kang njaluk. Bagaimana nek saiki lho kaya apa ape gak ngemahi malu Dadi maine mergo isin. Wah, iki resiko maneh iki malian. Padha iso gak halal hukume. Iku lah gampangane auria an fa'in badalah kaya fa'in bal kaya ane riaan ya. Auria anto krana riya. Nyudo-nyudono ya ngemahi tapi krana riya. Oh, aku ngemahi sapa aku. Nek ngono fawa haramun alal akhiri. Fawa utawi ndija gak ana rujuke iki pas haram niku haram alal akhir ing atase wong kang nampa. Fawa badalan dure ya. Fawa ail badlu ya ndure ngono haramun alal akhir. Dadi nek kira-kira ngemaine mergo isin nek gak isin gak dikai hukume sama nampa peparing haram kono gelem ngemahi muga malu. Lah ngene iki sing roh sapa ya perasaane ati. Wain rubama istahya wain mana alam menyegah sopo al mas'ul rubama istahya kadang-kadang isin sopo al mas'ul soalnya nek dheweke gak ngemahi malu kaya apa sing njaluk iku pakaian jubahan kaya ya lho ana-ana maneh wa ta'adza fi nafsihi lan tampa lara kita gelo kenek so mas'ul ila nafsi fina ing dalam jeroane al mas'ul bin makni lantaran nyegah maringi. Wah kaya apa nek gak iso ngemahi gulone setengah mati. Dadi ngemaine gak ikhlas kaya mau. Iyaro nafsahu krana ngrumangsani mas'ul nafsahu ing jiwaning mas'ul kabeh lho diteni awas keliru. Fi suratil buha ing dalam rupa wong kang medhit. Muga nek kapan dheweke gak ngemahi, waduh aku dadi wong medhit. Ngene kabeh iku mau nampa peparinge sek kurang apik. Fa fil badli
mongko ing dalem nyerahno peparing nuksa numadi kekurangane bandane al mas'ul. Soalnya nek kapan ono njaluk bantuan tak kei berarti duitku kalong kanggo iku mau. Wa filman iku dalam nyegah nuksa nujahi uta kekurangane pangkate al mas'ul. Tapi aku gak ngemai aku diprekno iki. Lah ngene iki lho cah, dasar-dasare wis aja njalukan. Wakilahuma utai karo-karone karo-karone badlu lan manu ngarepe ngemai tapi gelo atine gak ngemai rumangsa karo mukziyani iku nglarakno karone lho gara-gara sampean njaluk ngemai Pak Lurah njaluk bantuan Pak Lurah gak ngemai isin ngemai gelo karo-karone gak apik lho ngene iki dasare aja njalukan gak apik niku lah. Tapi sampean diserono kongon sedekah tapi njaluk aja iki dasare kabeh nek njaluk iku haram hukume ya dasare telung perkara iku mau ikulah pirang-pirang wasailu ta wong kang njaluk wa iku ta ya asailu asbab sebab fil idza ngelam nglarakno ati aja nganti gara-gara sampean njaluk bantuan malah wong-wong sing sampean njaluk atine gelo ngelakno atine wong iku gak apik. Wal idza utang gelakno ati haram niku haram. Ayo ya tagal ayo. Gelo wong sing sampean tarik-tarik yo tarikan ayo kono gak karu-karuan. Gak apik. Ikulah ceritane ono Surabaya kono. Sakana ditarik ana tamu dipaksa ayo kono gak karu-karuan gak oleh meksa tamu kudu ngemai kudu anu gak oleh kene dene dikeki tamu lho nggunakno gak wani lho tetep tak tukokno semen mundak apa mundak kualat kabeh mau oleh nampa peparing njaluk oleh illa bidor kejaba lantaran kepeksa nek kamen kere nek gak njaluk kehadiran baru boleh njaluk bantuan. Semono sampai membangun macam-macam juga begitu. Niku lha kasarane. Wa ma fahimta semongso-mongso ngerti sapa sira hadil mahdzur ikilah larangan-larangan asalas kang telu. Lho iki alasane ngemis itu haram. Telung perkara sampean titeni nek ngemis iku hukume haram alasan mau. Nek sampean gelem nyeleksi fakot fahim ta teman-teman ngerti sapa sira kaulahu ing dawuh Kanjeng Nabi ngerti dawuh Kanjeng Nabi kaya apa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika cah ndika mas'alatun nas minal fawahish ma ukhilla minal fawahish ghairuha mas'alatun nas utai njaluk marang para menungso ngemis iku lho iku minal fawahish tengah saking kelakuan-kelakuan ala wis njaluk ngemis iku kelakuan elek tapi kok oleh ma ukhilla ora den halalno minal fawahish sanga kelakuan-kelakuan ala ma ukhilla ghairuha apa liyane mas'alatun nas barang welek sing dihalal mek ngemis wis gak ono maneh ngemis iku elek-eleke kelakuan lho tapi oleh ngemis iku tapi elio ngemis iku elek-eleke kelakuan senajan diolehno dihalalno paling halal paling welek yaiku ngemis. Iki dawuh Kanjeng Nabi lho iku. Fandur mongko angen-angen sira nek Kanjeng Nabi ngendika diangen-angen. Kaifa sama kaya apa ngarani Kanjeng Nabi ing masalah fahisyah. Fahisyah kelakuan kang ala. Kanjeng Nabi lho sing ngendika ngemis iku kelakuan paling ala. Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Tapi halal. Ono kelakuan apa ala kok halal apa ngemis.
wala yafa ora samar anal fahisah sak temene kelakuan kang ala iku nama tubahu den wenangno apa fahisah lidoroten kaya kepekrono kepeksa lah ngemis kok diolehi kepeksa kaliren nek gak ngemis gak mangan mati kaliren oleh mergo kepeksa kaya kamayu bahu kaya oleh den wana surbul khamr apa ngombe arak liman kedya nggoso kang sreten man biluk matian kelawan puluhan to ya sego puluhan sing dilek namanya lukmah wong lo dadakan kelelek puluhane atau lukmah kelelekan ya kena lah gak ana maneh sing iso ngelek kejaba diombeni arak diombeni gak apa-apa demi apa demi kelelekane cek iso mlebu ring wetenge iki kepeksa tapi angel jangan mau tapi nek ana nek ngene warung toak ya ana ngono wa taiman iku layas itu ora nemu man ghiro ing liyane al khamr gak ono maneh kok niki nek pabrik khamr kok asale kabeh khamr arak ya diproses dadi sampai dadi toak niku proses sampai dadi iku pirang-pirangan ngono-ngono ku diwolak-walik tapi nyatane gak diutik-utik iso berubah hukume asale legen dadi toak dadi arak dikira dadi apa iku maneh iku jenenge iku sing dimasak-masak iku wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utahe sapane wong saala iku njaluk man anhinan waktu keadaan sugih keadaan mampu wong duwe wong mampu wong sugih kok njaluk ngemis wong sugih kok ngemis dianggap ngemis ge sugih-sugihan fa inna ma yastaksir ambite ngake-ngake man min jamri jahanam sanga wowone neraka jahanam awas lho akeh saiki wong ngemis tapi di duit pirang-pirang kadang-kadang oleh ngemis di total dia telon kono aku tahu nunggoni ya oleh duit sak pirang-pirang kricik-kricik lho biyen ya 30 tahun yang lalu asik sapa telon waktu lho kene totalan dadak ana wong le duit pirang-pirang dijolno nang kene tokone wetane dalan iku kricik-kricik iku iki piye-piyenan ngemis kok dijol oleh duit pirang-pirang kok sae pirang-pirang lho 100.000 oleh ngemis ngene kudu dicekel negara pirang-pirang lho wong ngemis kanggo cek sugih dhuwit wis sugih sik ngemis gak oleh negara kudu turun tangan oleh akeh banget saiki wong nok Jawa iki sugih tapi sik ngemis awas haram hukume wong sugih ngemis padha karo ngumpul wowone neraka jahanam kanjeng Nabi lho sing ngendika yen neraka dadi hukume ngemis haram. Endi ana ngemis deleki, sak ana tagaki. Ono wae. Terus dawuh Kanjeng Nabi wa manutahe sapane wong saala. Iku ngemis man. Walau lane keduwe man ma utahe donya brana te barang yuhni kang nyukupi apa mahi ing man. Sapane wong duwe dhuwit dadakan ngemis. Ja'amu keteka man yaumal qiyam besok dina kiamat. Wa waju te raine man iku azmun jata kok azmun iku koyo balung ngene jata kok kang nyuwara apa azmun klotok walai sawara ana alai ngatasi wajhu to azmun kenek lah untai daging wong sing penggaweane ngemis waktu jaman nok donyane padahal dheweke duwe dhuwit kok ngemis mbisuk raine balung klotok iku sindiang siksaan iki agama cah undang-undang agama yo ngene iki lho negara dasare dawuhe Kanjeng Nabi nek ngemis iku haram lah sing gak duwe dibantu negara kaya apa carane aja nganti ana wong ngemis pinggir dalan keluyuran gak karu-karuan iku hukume haram iki dalile harame ngemis kabeh lho bae nek Malaysia Singapura gak oleh cekel cek ngono wae arek ngemis kene malah dibandani jadi ono wae ki dawuhe Kanjeng Nabi harame ngemis iki
Ana maneh Kanjeng Nabi ngendika wa fi lafdin akhir dalam kata-kata liya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika kanat mas'alatuhu kanat ana mas'alatu apa ngemise man iku khodusan wakaduhan khodusan iku dadi apa cakone ini sababe khodusan wakaduhan celo sakjane maknane padha-padha wis dimakna anu aja gak ngrepoti khodusan wakaduhan sak maknane padha dadi catu ngono wae wakaduhan dadi celo fi wajhin dalam raine man. Dadi ngemis iku besok bakal ndadekno nang akhirat raine ku catu boroken. Muga nang donya ngemis penggaweane. Iki lho larangane ngemis dawuh Kanjeng Nabi lho. Wong sing ngemis besok lho nang akhirat raine boroken catu ndrodos nanae memalukan. Mergo ngemis iki larangan agama gak kenek ngemis lho. Haram. Wadil alfat wadihi al alfata ikilah pira-pira kata-kata. Dawuh Kanjeng Nabi kata-katane gak mirip-mirip tapi gak podo. Sorry hatun ku terang. Jelas fitahrime dalam harame soal harame ngemis. Hadis telu mau jelas weleh-weleh. Lho, ngaramno ngemis iku haram. Wat tasjid lan ngabot-ngabotno berat-berat hukume ngemis maksudnya abot lho hukume ngemis iku diteteni cah ngene iki sampean wolak-walik ge dalil sampean lho sampean bakal nata dalil engko carane kaya apa sampean tata dhewe ku akeh wong ngemis pirang-pirang wabaya alan beat janji ngumpul beat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kauman ing kaum ana kaum di beat dijanji disumpah cara saiki diapakno kaya sekolah di wisuda nur ya kaum alal Islam yang ngatasi Islam wis di beat Kanjeng Nabi kon masuk Islam yo fastaroto moko nyaratno Kanjeng Nabi alahi marang kaum syaratnya kon mlebu Islam rungokno tak kandhani as-sam'a ngrungokno ya dawuh Gusti Allah wa taat lan manut perintahe Gusti Allah sama kudu ngrungokno dawuh Gusti Allah Qur'ane hadise manut perintahe Gusti Allah syarate gak kena bantah sumakola banyak ngendika sapa Rasulullah lahu maring kaum ana sitok Kanjeng Nabi pesen marang wong sing dibiat Islam kalimatan yang kata-kata khafifatan alon Kanjeng ngomong alon-alon aja kondo-kondo yo wala tasalu aja padha njalukan sira kabeh anasake menungso saeane suwi-wiji aja njalukan nek iso ngemainan aja ngemis iki nok sijine daerah sing kira-kira masyarakate seneng ngemis iki Kanjeng Nabi biasa nek pidato kan apa jare wong sing ngrungokno. Kenapa Kanjeng Nabi ngendika walatas alunas sayan aja dadi wong sing ngemis yo. Wis senajan saiki aja. Nek iso ngemai aja njaluk. Oleh njaluk nek kepepet. Nah, kaya apa? Di dasar sampean kabeh cah iki hadis-hadis ini iki dititeni. Sik ana maneh wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku yak muru merentano Kanjeng Nabi kathirone akeh-akeh menungso. Bita'afuf kalan jogo ani soal songon jalukan. Kanjeng Nabi merentano akeh temenan yo aja njalukan, iso ngemainan. Aja njalukan, aja ngemis temenan yo Kanjeng Nabi pesen. Temenan aja ngemis. Waya kula ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika man sa'alna a'tainahu manutai sapane wong saala ku njaluk mana ing ingsun atene moko paring ingsun ing man sapa wong sing ngemis ring aku njaluk ya tak kei nek teman-teman gak duwe njaluk tak kei sampeyan ngono nek ana njaluk kei yo
Tapi waman istaghna aghnahullah. Waman utai sapane wong istaghna iku makna murad ya ngene. Istaghna iku ora gelem njaluk sapa man, makna murate semuge wong sing gak gelem njaluk, gak gelem ngemis. Mergawe aghna moko paring kecukupan lu ing man sapa Allah. Ditane carane maknani lho. Nek wong mau gak njalukan bakal diparing sugih donya brono. Lho kaya apa? Pondoke kene tak gak oleh njaluk-njalukan di masyarakat. Wis lho iso mbangun gak karuan akeh. Mergo kene nglarang aja njalukan nang masyarakat lho ngemis. Mosok nggih pondok kok wong gawe amplop gak karu-karuan aja. Waman lam yasalna waman utai sapane wong lam yasali ora njalukan mana ing kita. Fa wa utai manu ahabbul seneng ilaina marang kita. Kanjeng Nabi ngendika wong sing gak njalukan wong paling tak senengi sapa gak njalukan. Nek mafhum mukhalafae pengertian sebaliknya nih apa? Nek wong njalukan kanjeng Nabi gak geduga, katene aja njalukan. Kanjeng Nabi gak geduga wong njalukan. Dalile wong sing gak njalukan wong mau tak senengi banget. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh ya. Istaghnu anin nas wa ma qalla minasu alfawa. Istaghnu anin nas. Makna murad maneh iki. Istaghnu aja njalukan sira kabeh. Makna murad iki semugi ya. Aja njalukan sira kabeh aninas marang para menungso wedok-wedok aja njalukan ring kanca-kancane nek iso ngemainan aja njalukan. Istaghnu anin nas semugi kalane. Wa ma qalla minas soal fa huwa khairun. Qalu wa minka wa ma utawi kelakuan kala kang sithik apa minas soal sing njaluk. Nek sampean wis gak njalukan mek sithik banget njaluke. Fa huwa tema khairun bagus iku luwe apik. Nek kepeksa yo njaluk saithik bae iku luwe saithik luwe apik. Nek gak kepeksa nek njaluk kancane nek iso ngemahi kancane. Para sahabat padha ngendika wa mingkalan dateng jenengan ya Rasulullah. Kanjeng njaluk dateng jenengan boten asal kanjeng Nabi. Qala Rasulullah wa minilan marang ingsun aja masih ngaku aja njaluk. Njalukane gak apik. Sing apik ngemainan. Ki ditene wedok-wedok ki dalil kabeh lho mau dadi hukum sendiri iki. Saman proses engko dadi satu hukum. Sing besok diceritakno nang masyarakat hukume ngemis. Hukume ngemis pirang-pirang dalile. Wasami alan krungu sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu an Sayyidina Umar krungu sailane wong kang njaluk. Yasalu wong kemis ngene yasalu njaluk sail ba'dal maghrib sause manjing maghrib. Ono ape jamaah maghrib. Sayyidina ape ngimami dak ana wong ngemis. Sayyidina krungu ono ngemis mari manjing maghrib ape jamaah maghrib. Faqala ngandika sapa Sayyidina Umar. Liwahidin mari wong suci. Miyang kaum iso kaume Umar is ar-rajul. Is nguweono panganan sira. Nguweono panganan si ar-rajul ing wong lanang. Kono ngemis iku, kai. Ngono. Iku ape jamaah ya dina marang. Kon ngemai, kono ngemis krungu. Fa asahu. Mongko nguwai panganan sapa wahid bu ing rajul dikai beras mengke apa kaya dhuwit wis dikai. Lho kataan ngono Umar durung omparane iku lho salate durung dimulai durung takbir krungu maneh pindah omah. Sumasami kari-kari krungu sapa Umar hu ing sail. Sanian njaluk ambal kaping pindho. Lah kok njaluk maneh mari dikai. Kaya ngemis ya pindah omah kono kaya ngemis zaman saiki. Yasal njaluk sapa sail. Faqala Umar alam akul ana ta ora ngucap ingsun laka marang sira is ar-rajul. Awe pangan sira arjeng wolane. Kok takon
kayak ono iku ngemis iko. Krungu. Kala ngucap sapa Wahid, wong sing ngemahe ngomong, "Kot asa itu temen-temen paring panganan ingsun ing roti. Pun kula sukani Sayyidina Umar. Saya ngemis malih temriko. Umar metu ya, gak sida jamaah metu. Wanadara mongko ningali sapa Umar. Cekel-cek faidan dumadaan. Tahta yadina ngisore tangane sailan no. Mikhlat mamluah ing kantongan mikhlatun utai kantongan mamluatun kan den beki khuzan ing roti buadaan go kantongan bek roti pirang-pirang oleh ngemis lho di roti sakmene akeh sik ngemis bae Pakola ngendika sapa Umar lasta ora ana sira sailan iku wong kang ngemis walakin kata tajiron tajir ke pedagang, kon iki gak ngemis iki, kon pedagang, dagang roti lho. Sakmono akeh njaluk kono njaluk roti didol kono sawane, kon iki pedagang. Dudu ngemis kon iki. Suma akhadha mo kari-kari ngalap sapa Umar alimahal almi khlata ing kantonge. Wis kene kantongane saiki ku dirampas mek Sayyidina Umar. Wa natharuha lan apa ya baina ada ibil lan ngesokno sapa Umar ha ing mikhlah disokno baina ada ibil sedekah ana ngarepe unta sedekah wis mari ku rotine sak kanon dipakakno unta ya ngamuk Sayyidina Umar iki apa-apa kok menungso ngemis kene pakakno unta wandoroba lan gepuk Umar hu ing sail bidurung kelawan cemeti lan pecut. Kene kan gubuk pecut duwer kon iki gak ngemis maling ngono. Dadi iki kabeh dalile iki Sayyidina Umar ya, peneruse Kanjeng Nabi. Diajar ngemis yo. Dadi ngemis itu haram. Wis aja dibiasano Indonesia wong codang cadong pinggir dalan. Ayo, omane kathek nang nggone pinggir lampu merah. Den ceradong gak karo HP ngemis iku. Alasane nata montor padahal ngemis njaluk dhuwit iku pirang-pirang lho nek dalan-dalan iku alasane harus dipakai kepakan dansip pisan ono ngemis pakai dansip ojo ya gak apik wis nek noto sing apik wis terus mau endi kok ilang wa qala lan ngendika Sayyidina Umar la taut aja mbaleni sira wis aja ngemis manuk awas kon ngemis tak hukum ngono iki presiden ya sing ngomong iki Sayyidina Umar dadi presiden iki karo la taut aja pisan-pisan ngemis maneh walaula annasu alahu kana haraman walaula annasu alamun ora ana sak temene ngemise sailan ngemis sael kana kono soal haram itu haram upane hukum ngemis gak haram wis duwe panganan piram sek ngemis gak haram lama ndoro baik den orang gepuk Umar ing sailan gak digepuk ana digepuk mergo melanggar sing gepuk presiden iki Umar jadi presiden waktu itu masih ono tangan iki nudono nek ngemis iku haram rungokno yo sak ngemis pinggir dalan yo codang cadong gak karuan memalukan wala akhota orang ngalap sapa Umar mikhlata ing kantonge sailan nyatane kantonge dirampas dipakakno unta isine apa roti oleh ngemis ana bae iki nudono Sayyidina Umar wong nomor 3 lho Kanjeng Nabi nomor 1 Abu Bakar nomor 2 Umar nomor 3 iku waline Gusti Allah niku kan Kanjeng Nabi ngendika manut sira marang wong loro sausé aku mati iktadu billadzaini mim ba'di siji Abu Bakar loro Umar Kanjeng Nabi ngendika iktadu billadzaini mim ba'di manut ya marang wong loro sausé aku mati siji Abu Bakar loro Umar iku Kanjeng Nabi sik dadi nabi ya kok ngerti nek Kanjeng Nabi sedo sing ganti Abu Bakar sedo sing ganti Umar iku Kanjeng Nabi di antara mukjizate Kanjeng Nabi oh iya temenan niki lah ceritane kabeh mong ndi ilang
Wala alal faqih ya. Wala alal faqih ad-dhaif dhaiful minnah ad-dhaif al-hausila yastab itu hada. Wala alam non al faqih wong kang wong pinter ad-dhaif kang apes. Wong sing gak pinter, wong bodoh. Menawa wong bodoh al faqih ad-dhaiful minnah ana terus aja. Wong pinter ad-dhaiful minnah kang apes wala al faqih ad-dhaiful minnah kang apes kemampuane ana wong pinter tapi kere. Bagaimana ini Pak Guru nang kere? Ad-dhaiful hausalah kang rupek al hausalah sakjane padha bae ya. Penghasilane makna dadane gak benar rupek penghasilane ana ruwek maneh hasil itu kan penghasilane ekonomine sakarepe ta. Ekonomine wong pinter gak duwe duit mergawe gak iso gak duwe apa-apa ya sampai itu hadai milang-milang aduh sapa al-faqih milang aduh angel hadza ikilah aidorbu ya min fi'li Umar sangka kelakuane Sayyidina Umar. Nek ana kiai santri kere gak ana sing dipangan hasile gak ana ya gak umpama kan Umar kok ngendika ngono sampai wong kere diajar gara-gara ngemis mau iku gak enak ati tapi ya didelok-delok dhisik nek temen-temen lho wong kere gak duwe padahal iku mau santri ya kena njaluk. Lah saya jamur kok gepuk wong sing njaluk iku kenemen njaluke mau. Njaluk kakean, wis digawe njaluk mana kebuangeten. Ikulah gampangane. Wayang kula ngucap sapa fakih wong pinter amadorbu ana utang gepuke Umar iku fawata dorbu tak diwengulangi tata krama. Umar gepuk wong iku muga ngulangi tata krama gak ngaramno njaluk gak tapi ngulangi tata krama njaluk aja sampe sak kantongan bek ngono cah njaluk roti padha wong ngemis lah sampe duit pirang-pirang juta yang ngemis iki ngemis model apa ngene sampe dijol nang ngene toko lho duit kricik diajol atusan kabeh iku gak ngemis iku rampok ngono ono sekane wakot waroda teman-teman nyeritakno asyar apa syariat bitakzir kan ditakzir takzir bahasa Arab ya tapi cara Jawa diapakno saiki takzir disambuk diapakno ditakzir ayo cara saya takzir apa ya kaya disambuk kaya dijiwir kaya diarani takzir cara Jawa ini gak ono takzir ayo apa cara jeneng takzir gak ono Pak Guru jiwir sampean itu takzir nek Pak Lurah nyambuk bocah beling arane takzir cara Jawa ini gak ono apa gak ono wis ditakzir ngono wae wa amma akhdhuhu malahu wa amma akhdhuhu malahu fa huwa musadiratun gak ana titike jana iki gak kena dindekno ya. Nek dindekno tambah kecantol tengah dalan. Leren-leren. Apa kok terus aneh ganti sijine. Wa idza arata nalikane ngarepno sapa sira. Nek sampean ngarepno al istighdam ing dadekno khadam. Ndolekno pelayan teko jin, setan atau malaikat. Dadekno khadam sampean. Kongkon ngrewangi apa ta apa, asal aja nyolong wae tangga. Wal mukasafal kebukae ati sawen makrifat katot gaib-gaib. Katok macem-macem. Liruhen maring ruh iso katok sunan derajat. Minal arwah sama pira-pira ruh-ruh.
Carane kaya apa supaya sampean cah mosok Sunan Derajat gak tau roh. Sunan Derajat kepengin roh Sunan Derajat sing wis sedo, carane kaya apa? Faktu pengenuli sira idmaro harfil alif ing kandungane huruf alif. Ana kandungane banyu, ana kandungane sak piturute kok. Ma'iyah hawaiyah kandungane hawa. Fi kafian adalah epek-epek sira. Warsum lan nuli sira ad-dairah gambar bunderan iki lho ngire. Gambar bunder iki al-atiyah kang bakal teko iki nek ngiringan iki. Wa fi safatia wa fi wasati dalam tengah-tengah dairah iku. Gambar bunderan tengah-tengah. Dikai apa? Apa? Subadun biroksin wahidatin wa fi wasatia subadun biroksin wahidah. Apa kolom-kolom kelawan ndas siji piye bunder sitok iku. Wa fi jabati ing dalam batuke dairah ngarepe lho batuke. Ismuruh ta jenenge ruhe sapa? Mulai kate mau. Alati itu kang arepno sira kepengin petuk Sunan Derajat wani. Antas tahdimahu ing yen to tas tahdim njaluk hadam ya, njaluk hadam sira ing ruh. Njaluk hadam Sunan Derajat supaya ngrewangi sampean. Wadukka fil huruf al-hijaiyah samane wa isin samane wa isina misfar. Wadukka lan ngencepno sira. Ngencepno sira dincepno dipalu fil hurufe dalam huruf al-hijaiyah huruf hijaiyah iku ana huruf hijaiyah alif ba jim za abajadun hawazun hatoyakun pinggir pa iku huruf hijaiyah. Jumlahe pira iku 28 asamane wa kang ping 28 samanyatan wa isnamane 28 paku ben huruf siji kayak paku sitok-sitok nulis atau gede ya, paku cilik kan gak ketara. Nek pakune gede gak iso, pak tulisane cilik gak iso. Ditulis ben huruf A saat paku dua ba dua ja terus sampai 28 palu. 28 paku. Waktu lah maca sira al asma al atiyah kang bakal teko. Asma nguri iki ala kulli harfin saben-saben huruf siji a ba jadun. Ping pira arba'in arep ping 40 ambalan lumayan ya suwe ya. Ping 40 ambalan. Donga ning isor iki. Mpake kemethuk Sunan Derajat ya. Wa anta ta sira iku tahirun suci sama keadaan suci ndek wudu. Oh, tahirus saubi suci pakaiane suci wal badan awake ya suci. Gak najis. Nek iso paso imun saman keadaan poso, gak mangan sing wareg. Ma'arya doti satane riyando. Latih wetenge latih nafsune aja dituruti aja turu namanya riyadhah al kamila kang sempurna. Wal buhur te obongane dupa menyane diobong muga malaikat seneng gondone menyan sing gandane wangi. Wal buhur saidun ku munggah uape munggah mendur. Wa te buhur iku udun kayu garu ta kayu sing gandane wangi ut namanya waluban lan menyan Arab wasandaro cendono ya gandane wangi padha kadhe gak roe samene sek kurang maneh full merica piye tambune merica nek diobong kok kabeh ngono watul kon nama tolkon wawan tolkon namanya wis gak ana ya menyan Arab ngono ya. Wa khordun
wiji sawi jeneng mana wiji sawi. Wong sawi dhewe gak kene gak jelas atau dimaknani. Iki sing angel ya iki ya. Warok suhudhud ndase manuk hudhud. Iku apa iku? Manuk sing bengi bluk-bluk ya, hudhud iki, padha ngono ku. Doleke nek bape anu ana ngene gambare kaya apa, kadang delok nang ngene kantore ngono. Kudu duwe lengkap lho sampean iku. Kanggo ndelok-ndelok cara Jawane sing ana gambar-gambare iki lho, ana manuk hudhud gambare kaya apa delok. Wawabar sinaur maneh iki. Ulune kucing. Ulune kucing dong, iki gampang akeh kucing ngono. Ulu kucing. Aswat. Wah, iki sing angel kucing ireng ya. Fi ayyi harfin iki dalam dine huruf zahara. Katon laka kedhe sira. Hadal aun ikilah. Hadal aun ikilah hadam ya, on hadam. Engko pas sampean maku nok huruf iku kadang ana sing iso katok. Ya kaya televisi ngono ya. Huruf ndi gak mesti. Nek gak katok pindah pakune. Dadi kudu ana kayune ngisore sing apik ditata. Gak katok sampe engko ana muncul katok. Sing katok iku pas takdim dadekno hadam sirahu ing aunmu. Wah iki boloku kena iki bola ayo aku jak renggone pesarian petukno Sunan Derajat sak piturute iku. Wah di utai kelas sifatu iku modele apa arane modele pas dhuwur sing rujuk masih di pasyo dairah sifate dairah iki karekno nyonto ngiringan iki ditiru kamataro kaya barang kang ningali sira gampang ya karek nyonto ae sapa gak iso wong sing ngarang biyen iki gak mupakate angele kene gak waline Gusti Allah gak mungkin dungane ndi wadi utai kila asma adi ku al asma pira-pira asmane wadi ail asma takulu ngucap sapa sira wah bahasa Syria maneh sak menit duawane wis kok diwaca ya Yahu bahihin cara-cara doleki dhewe wis faldoh kanin toya syafahin kayurisin goyurisin halatohtu hisa apa cake halatohtu hisa mahas mahyalifin tohyu lahu hafin lahu mabhawihin bihaqi hadil asma lan hakikila asmaning Gusti Allah bahasa Syria kabeh mau alati antum kang utawi sampean kabeh kumahbusuna den tahan kabeh wa hatam ditahan bikuwati lantaran kekuatan hadil asma iku sangat ana getaran padha karo televisi padha karo SMS yang ngene iki wa majuna dan bui kabeh den bui dadi bahasane persis padha karo nelpon nomor iki metu iko biizia demi kamulyane asma falaisa ora ana lakum kedue sira kabeh tasrifun fi anfusikum tasrifun apa kok lumaku kurang enak ya gerak rumahku gumriga kerja kurang penak piye sing penak fi anfusikum indah awak dhewe sira kabeh tasrifun gerak ngono ya gumriga
hatta takdu saengga nekani sira kabeh limar ingsun hajat ing kebutuhan Islam gak oleh lunga-lunga rono selagine durung nekani kebutuhanku apa iki watahatu lan ngepung sira kabeh binawasi kan bun-bunan ingsun wis nek ndur kene kabeh binawasial arwah ya bun-bunane pira ruh-ruh ladina wong akeh Ta'au tukang nyeluk ingsun hum ing al arwah kabeh mrene kabeh getaran-getaran sing tak celuk yahduru teka sapa arwah wayu kasifuna lan kebuka arwah ni ingsun maksudnya malah katok moto kebuka wa ala agawe sapa arwah ma ing barang amuru kang perintah ingsun hum ing arwah apa sing tak perintahno kabeh kudu dipraktekno bi kelawan ma bikuwatil hasil lantaran kekuatan iki asma iki daya kekuatane wa qahriyalan maksane asma dipeksa al azim kang agung al muhlik kang rusak alaman ing atase wong layutik kang ora manut manha alaman layuti uha ing al asma mah wa qahriha al khudu ing tunduk qabla nafadil kalimah sadurunge rampunge napa ya kalimah kata durung waca durung mari kudu tekuk lutut nok kene teko hadam-hadame wa tamamil kana sempurnane kalimat padha wae wataka al asma wa yuqalu diterusé al khudu al asma ing pira-pira asma wa yuqalan den ucapno lah maring asma wis anu ya titik ya tamamil kalimat tamat no tamat iki apa gak maca mo tamat wis sempurna al asma pira-pira asma gak katok jauh tamat wis tutuk asmae iku dungane sakmene iku mau wa yuqalu den ucapno lah maring asma apa asmaul mitsak asma perjanjian wali khudame maring khadame asma ana khadame malaikat sing ditugasno hukmun tae hukum nafidun kang nembus pokoke wah gak kena di alang-alangi ala jamil awak ing atas kabeh ruh-ruh gaib alam mau kabeh nembus padha karo samane SMS iki. Ayo tembus tekan ndi sing sama tuno Amerika tembus kono. Ar-ruhaniyah bangsa rohani wa ya utawi al asma iku menasiri setengah sing rahasia ning Allah al-masun kang den jaga kabeh kaya ngono. Sing saiki dicontokno handphone telepon niku nembus gak karu-karuan. Mosok cah nulis nok kene iso diwaca nok Arab kono iku apa-apanan ya. Begitulah gampangane. Alladzi kana ka ana sapa al hukama para pujangga yafaluna agawe hukama. Bi kelawan alladzi al aja ing keanehan. Lho wingi aku nok kono omong-omongan mbek nok Malaysia gambare metu handphone sing anu iki piye-piye ta ngomong nok Malaysia nok handphone kok metu rupane gambare. Iso ngomong aku ndok kene. Gambarku metu nok kono. Kok isone kaya ngono gambar nok Malaysia metu nok kene omongan mbek aku. Karo nek suarane gambare ning mlayune liwat ndi kok isone ngono iku. Akalku gak nyandak. Wis bodho kene. Al ajaib ndi yang itu bi al ajaib bi lan alladzi al ajaib keanehan. Wa yakhfunahu an ghairihim wa yakwana nyamaraken sapa hukama hu ing alladzi anggene saka liyane hukama kabeh liyane gak ana sing iso kejaba sampean kabeh dipelajari sampai iso faman utahe sapane itolak aku ngawasi sapa man alaye marang ngawasi kanal alahe ing atase kok gak motone gak katok fa bihifdhiya fa alaihi bihifdhiya ya
Pak Allah ya ing atase endi cah delok iki asma gak penak. Wis rujukno ring asma wae. Al asma. Fale maca ing atase mentahfidzuha bihi dan jogo asma mo. Bin ghairi ahliya sanga liyane ahline asma. Wis nek sampean urusan bangsa ngene iki cah katok gak karuane aja dipraktekno karo sak liyane sing padha isane. Paman utahe sampeyan yahfati kun jogo saman. Faman hafidha kun jogo mandha ing asma. An ghairi ahliya sanga liyane ahline asma. Nala mongko merkoleh sapa man munahin ing niku nah aku notok nala munahin ing tujuane ya tujuane man sejane tujuane man wa manut esa aku maringaken mahane asma liwiri alamariane ahli ning asma wong sing gak mampu diulangi kaya ngene iki kaya sampean durung mampu. Ya doat wokasi yosio mindu songoman asroruha rahasia-rahasiane man. Waman de alih doat mindu gak salah dah. Waman aktoha di ghairi ahliya. Doat mindu songo ghairi ahliya ya. Mindu songo ghairi ahliya po asrar rahasiane asma. Nek sampean ulangno wong sing gak mampu ya gak ana gunane. Hasilnya kaya apa? Nah, wallah ay ad'u Allah ay ud'u Allah njaluk sira ing Allah njaluk sira ing Allah wis saya njaluk ring Gusti Allah ay ud'u Allah wad'u Allah hasilnya kaya apa ya ndonga ae sampai iso kaya apa. Timbangane repot leren repot kok. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.